Ge ngono yang getak-getak to lis. Ki ning ndi terusan parane? Ngalor rono lho. Ayo ndang mangkat lah kok ora ndang diumpak ning montore iki lho. Sebundela? Wis iki le. Jabang Dani. Leh dia ITK tekoke lah mung toge kuwi. Lah kabeh daganganmu larang-larang ya. Ya wis nek no, aku njaluk ibu sitok ae. Jare lombok bosok iki mangkok kene aku ngono ya. Wis mati dadi amal.